selamat pagi. Perjuangane wong arit iki encen ngene iki. Ya wis nyabrang kali, kebanjiran, sukete kentir ini wis resiko. Wah, sabrangane ya bojone koyo ngene. Piye iki? Wis lah, ora apa-apa lah. Ayo kanca-kancaku, do semangat yo wong masalahe kaya aku ya wis semangat ngene kok. Nanti jadi lagi nyabrang-nyabrang koyo ngene yo. Muga-muga selamat. Ingin keselamatan. Alhamdulillah tekan darat. Wis tekan darat. Daratane iki. Ngono ya kanca-kanca ya. Wis tekan darat iki. Wis alhamdulillah. Alhamdulillah tetap semangat ya kanca-kanca ya. Selamat pagi temanku semua yang ada di Paran-Paran lah. Ngaren dhisik iki. Ngaren dhisik. Engko dilungkas karo ngenteni kancane. Kancane urung ono teko. Tapi ya ora apa-apa, engko mau ora ono kancane ya terpaksa aku mangkat dhewe. Dibinteni ngerti amene ra ono teko ya. Kali ini iki lumayan resik kanca. Lumayan resik ora kaya wingi-wingi kae. Mari banjir sih soalnya. Wingi kan ana udan kae rada banjir. Banjir tapi cilik. Ora terlalu gede. Kali ini rada lumayan. Ini lumayan iki. Banyune ya resik. Bening mesti. Gak keruh. Itu kanca. Ayo tetap semangat yo. Tetap semangat. Gone padha nyambut gawe, salam sehat selalu untuk kanca-kancaku yang sedang menjalankan aktivitas. Semoga aktivitasnya lancar, selamat dan menghasilkan entuk hasil sing nyenengake ning atine dhewe-dhewe. Apa sing disambuti muga-muga hasilnya ya cukup lumayan nyenengake ati lek ngono. Kaya kanca ngarep misale usahane golek suket muga-muga entuk suket. Batine kan wis seneng to, wis bunga ngono. Ya. Engko baline nyabrang ning nggon sing rada cethek wae bolo. Baline memang rada cethek wae, gak usah jeruk-jeruk. Wis jeruk kono iku ya. Jeruk. Nah, engko metu kon sebelah iku wae. Sebelah kono iku. Rada cethek. Karena kae kan rada cethek iku. Tapi yo aja berkae kuwono kae. Ya niku kuwono kae rada cethek. Tapi kan lumayan cethek ora. Tak ngantuk jeruk. Ya wis ngono ya kanca-kanca ya. Pandungane wae muga-muga kanca selamat. Mulai ngarite ngantek bali tekan kandang meneh. Ketemu maneh mengko sore ya kanca-kanca ya. Ketemu meneh mengko sore iki nang gone dina apa Senin apa iki dinane. Wah, aku ngantek lali dina. Ngantek lali dina mergo anggere esuk lunga sore lunga esuk sore lunga. Beda karo wong sing ning gone gaweane bayaran kuwi. Wah iki dinane apa ya misale bayarane nek dina Jumat ya. Wah iki wis Kemis cah ngono. Nah kaya ngarep gak sementing mangkat ngono. Ya wis tetep semangat yo. Sampai ketemu meneh. Matur nuwun.